Kingko, naga tak gawe cara ngene. Jelas panggara gelem tangi wae. Di, jangan ngono to Di, keri lho Di. Di. Aduh, lah kok malah bocok to Di. Lah raimu angkrang iso mlebokne TKP kok. Salah e. Digugah ngeleram. Yo angkrang ku temu suwe. Kalau deloken. Dengir sapa kae aja mambatang ae we. Ora. Aimu. Hei, Mak Dik. Arepmu iki piye? Piye to, Bos? Nyambut gawe gak ngono carane. Bos. Jane anak apa to kok rame-rame? Aduh. Pak, lah kok enek raca pentung udo ning kono iki? Kae duduk reca pentung. Lah terus apa, Pak? Bajul butuh. Kok malah sowo sik men to, Bos katokku. Alah, Tulung ngono klub, Bos. Bos ram pengertian blas. Ndak sowo sik kayak katokku. ki ora sesek tapi kuwalik clok-clok. Hai, korene bajune. Hei, Bos, nek wani jo karo Pak kowe. Hei, bayem ale mau ngomong tak idek enggokmu kok. Pak, tenggokku arep didek iki lho. Makane awakmu ora sampe wong ngomong. Mak lho yo grogi. Masalah kerjaan rasa digegeran, rasa digeger-gegeran. Eman-eman lek nggone kekancan lek sampe congkrah. Tur maneh ora marai ber. Urip mung mampir ngombe kok digawe gemedhe. Mampir ngombe apa to Mak Dik? Kancaku ki lho malah sak murele barang. Olah raimu, dhewe melok nyocot. Pokok iso ora iso, kowe ngali teko kene. Ora masalah, Mas. Wong kerjaan ora nek kene tok. Kono-kono lho sik akeh. Gorene paculku lek no. Sampeyan kok payah pekok to. Kok tak tawa pu cangkemmu engko Pak dipekok-pekokne. Sik to, Pak. Sampeyan mang ora wis bayari Pakno to. Napa kok suruh-suruh macul iki? Oh iya ya Le ya. Ngono ora gelem ngomong ket mau. Lak